Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh para pemirsa, kula lan rencang-rencang saking SMK Negeri 1 Purwodadi badhe nyuguhake vlog babagan tembang Jawa. Salah siji kabudayaan Jawa sing kudu kita ori-ori. Kelompok kula kapereng saka kula Salwa Fitri Alfiatur Rahimah, kula Revalista Dia Pratesti, kula Resta Vanessa, kula Aurora Wizulatul Ulia. Dina menika kula badhe wawancara kaliyan narasumber saking Purwodadi ingkang sampun dangu dados sinden. Monggo dipun simak, mugi-mugi saged nambah wawasan lan tresno dumateng kebudayaan Jawa. Sugeng siang Bu, kula badhe nyuwun pirsa kados pundi wiwitanipun panjenengan mlebet ing donya persindenan? Nggih, kula niku waune riyen niku nggih alete pun ketoprak jiwa seni. Nah, kula didapuk dados mban. Nah, terus bar niku kula nikah umur 16 tahun. Terus bar nikah niku kula duwe anak setunggal terus sinau nyinden niku. Nggih. Nah, kula remen terateng jiwa seni niku. Kula pokoke seneng pol, terus kula nyinden niku wiwit sekolah nyinden niku tahun 2000 pokok tahun 2000. Terus 2003 kula pun tenar dugi sakniki niku. Mboten seneng kula terae teng jiwa seni niku. Mboten. Menapa ingkang dadosaken panjenengan remen kalian nyinden? Nggih kula seneng terae. Wong niku hobine kula, prestasine kula, nggih. Pokoke nggih kula seneng nggon bagian sinden niku terae. Nggih nglestarekke budaya Jawi, intine ngoten. Nggih. Sinten ingkang paring inspirasi utawa dukungan dumateng panjenengan? Sepindah ibu, dorongan saking ibu, terus keduane nggih peminat, nggih minat kula seneng nggon niku dadine nggih kula terus ke ibu, bapak, terus ya ada sebagian teman-teman yang mendukung. Mbak, bapak nyinden bae belajar sinden. Terus akhirnya aku belajar sinden. Belajarin neng Depok Pak Dalang Joko, neng Krombo Pak Dalang Sarwito, saniki pun mboten benten mung jaman 2000 kok. Niku 2003 kula pun mulai tenar. Dugi 2020. Bu, kula saged nyuwun tembang saking panjenengan? Nggih saged, tapi tembangé napa? Manut kula nggih. Nggih. Niki tak paringi jineman Slendro Manyuro. Sepiro tintingane gak ono nganu dadi gak kena angger ngawur lah. Becek apa urip ning ngalah donya tindak tanduk kelawan budi utama yen digagas sing tuwa urip iku mung sedhela ya mas pesane suwe ngundah kalapa rugi gede yen ngucap lawan nafsune becek nganggo ditimbang bener lupute ya mas milih dalan sing bener aja mingar yen mingar mundak kaplinger yen wis kepecot mung langer ora worong ora kliru ya mas ya
lalelo lalelo ya mas samunten lah gak apa-apa ya. Matur suwun, Bu. Nggih, sami-sami. Matur suwun sampun nyimak video kula. Mugi tembung-tembung saking narasumber ndadekake motivasi kangge kita sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.